Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban gesang sesarengan sing begja rahayu, gesang sesarengan sing bahagia. Anggenipun lumampah wonten ing gesang sesarengan kadangkala wonten kebiasaan-kebiasaan sing benten-benten setunggalan setunggalipun. Menapa malih yen Bapak Ibu simbah-simbah anggenipun mapan menika wonten ing perumahan-perumahan nasional. Menika tentu tiang-tiang sing manggen ing mriku asalipun saking papan-papan sing benten. Wonten sing saking luar kota, wonten sing saking benten paroki, wonten sing saking dusun, wonten sing saking gunung. Lan kedah kula panjenengan sadari kabudayanipun sok-sok ya beda-beda. Antarane budaya Jawa Tengah lan Ngayogyakarta sampun benten, Jawa Timur, Jawa Barat sampun benten. Ing babagan rasa masakan menika beda. Jawa Tengah menika asin umpamane, Ngayogyakarta manis. Dereng babab sanes sing pancen dados latar belakang anggenipun tuwuh kebiasaan-kebiasaan sing perlu digatosake supados gesang sesarengan saged harmoni. Yen boten tentu merga kebiasaan-kebiasaan sing beda bisa dadi sumber prakara. Nah, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus ingkang kagungan idam-idaman bangun komunitas enggal, komunitas sing begja rahayu ing antarane murid-murid dalem lan tiang-tiang sing pitados sing panjenengane pranyata nggih ngadepi kebiasaan-kebiasaan sing beda. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring tanggapan. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal welas ayat 1 ngantos dumugi 2 kalajengaken ayat 11 ngantos dumugi 51. Nalika samono para Parisi lan ahli kitab saka Yerusalem padha nyuwun priksa marang Gusti Yesus. Kenging menapa murid-murid panjenengan sami nglanggar adat tata caranipun para leluhur, sami boten wisuh tangan saderengipun nedha. Gusti Yesus nuli paring wangsulan marang wong-wong mau pangandika dalem, padha ngrungokna lan padha mangertia. Dudu sing mlebu ing manungsa sing ngregeti, balik sing metu saka ing manungsa. Para murid nuli padha sowan lan matur, menapa Gusti priksa bilih para Parisi sami mangkel sanget nalika mireng pangandika dalem. Nanging Gusti paring wangsulan saking tanduran sing ora ditanem dening Ramaku ing swarga bakal kabedhol.
wis padha enengno wae. Wong-wong iku rak wuta lan nuntun wong-wong wuta, lan yen sing nuntun wong wuta iku wuta dhewe, karo-karone mesti kacemplung ing jugangan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi para Parisi lan ahli Taurat sowan ing ngarsa dalem Gusti lan mrakarakake kanthi nyuwun priksa bab kok murid-murid dalem Gusti ora wisuh tangan dhisik sadurunge mangan. Awit adat tata cara dahar ingkang sampun biasa dilampahi menika tiang-tiang Yahudi pojo-pojo ora padha mangan yen durung wisuh tangan. Nah menika contoh kados pundi adat kebiasaan kadangkala nggih dadi perkawis yen boten dikomunikasikan. Lan yen kula timbang-timbang ing jamane awake dhewe sakmenika adat kebiasaane ya beda karo jamane simbah-simbah biyen. Umpaminipun adat kesopan santunan. Jaman biyen yen bocah nom lare-lare menika ngliwati simbah-simbah utawi tiang sepuh sing nembe jagongan utawi nembe tindak ning lajeng nglangkungi mesti izin sik nderek langkung nyuwun sewu nyuwun pangapunten lan sapanunggalane utawi yen badhe nyuwun priksa marang simbah-simbah utawi tiang sepuh dilalah awake dhewe sing nom numpak ontel utawa pit motor mesti mudhun sik terus motore dipateni disendekke semanten ugi pit ontele nembe nyuwun priksa. Menika adat kebiasaan kesopanan sing jaman biyen isih lumaku. Ning jamane awake dhewe saiki ana bocah ngliwati wong tuwa ya meneng wae tok-tok ora weruh. Nah menika jamane sing beda lan yen awake dhewe sing sepuh tetep nggegeki adat kesopanan menika sok-sok awake dhewe malah stres. Bisane ya wis ikhlas legawa merga beda adat kebiasaane. Gotong royong sambatan menika nggih sampun dados perkawis ing jamane awake dhewe sakmenika. Nah menika kebiasaan sing beda-beda mila yen kula panjenengan pengin bangun gesang sesarengan sing begja rahayu ya wis sing beda-beda kuwi aja diperkarakake dinengke. Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid wis padha enengno wae. Wong jenenge beda nek arep dipadhakake mesti ana sing dadi kurban. Yen dikompromikan mbok menawi yen kabeh bisa nampa oke. Ning dereng tentu menapa sing dadi kompromi menika ya bisa dilakoni merga wis dadi kebiasaan. Mila kula panjenengan katimbalan anggenipun bangun gesang sesarengan kados pundi ingkang sepisan nggih menyadari kebiasaan-kebiasaane awake dhewe sing bisa ngalang-alangi anggene bangun gesang sesarengan sing begja rahayu. Umpamane omongan sing waton jeplak tanpa dipikir sik, omongan tetembungan sing kasar sing jane mbok menawa bercanda ning mawi tembung-tembung kasar utawi ncelekit utawi kebiasaan jejaluk, kebiasaan macem-macem sanesipun sing tumraping gesang sesarengan mbok menawi dadi pepalang. Nah awake dhewe kudu sadar lan ampun ngantos kebiasaan menika dipeksake kanggo wong liya. Lah kuwi wis ngene kok kowe kudu nampa. Ah menika meksa. Ning kados pundi wonten ing gesang sesarengan awake dhewe lumampah bareng. Pancen jangkai beda, lenjangkah ya beda ning bisa gandengan tangan supaya anggenipun lumampah saged tetep sareng-sareng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun
salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.